di pikiran kira bae di rumah sa. Mas Sarman minangkane sing ditembangi kerja sok digawe lamu sare mamae pakri minangkane bos baso gaul dewe kajali jalali gila-gila yang kira bae senora bisa lari mamae alpa mimie alpa badan siji sapa mani sapa mani si ngopeni sapa mani kolane maka ngopeni krikil kali rumpa dermaga kemes kapan saya di bangkuni kapan nae kolane mani bangkuni mani aduh emang, aduh sayang, aduh emang, dengan sapa suni tinta tunggak jati ning pesarian, nyendang asing ayam apa ketengar bayi mangsa burungan, ketengar bayi kulani mangsa wande karas tono minangkane sing paling emang dewek yo mas dilani lali dibisa lali nambah lawas kula pun nambah kene nambah lawas jadi kemutan sekaru kiri gambar watu senajan salah yang tetep bayi beri ngakui senajan salah tetep bayi yang eling nembek nyelingan yang nemut nembek kemutan karas tono sare mamae pakri ajang ngelamun dipikir sore dipikir sore dipikir.
jamur disebar di awal-awal. Ini subur aja kalian, aja kalian karo batur, apa maning karo sedulur. Jala sutra di palindra, dir palindra, wong ayu puja di ngati, wong deno patoni mata. Mamae pakri isi ditebangi, ajana li selawase, saumur masih kemutan. Saumur masih kelingan, kembang wijaya kusuma, anak ini kulon usat kambangan. Sejeron yang umat, sejaban yang umat, wong jaman sabang, sabang enak. Rukunan kampus, mana rukunan? Padang siji sapa maning kang openi, maka openi. Petekar rempangan wong urip ning alam dunya, aja gampangan, maka welarangan. Niscaya bakal cilaka, niscaya. Mamae pakri minangkane sing bebas sok gaul dewe.